Sono linambaran tekad bareng asmoro asmaraning putra Jaya tetap wibawa. Eno, artisnya persiapan artis ini. Yo. Lele. Persiapan reoke ger, ya. Putra Jaya persiapan dada ini. Siswa siramu barang koro rokno dawuh iki Deswantini bengi iki Putra Jaya kang badhe dipun awiwiti ger. Aja badhe kasan yo le. Song arep dumawantur gedhe nongkal dina kang becik iki gendang mapan kono yo le. Pendataran Kawi Wita. Bersama keluarga besar Paguyuban Reog Putra Jaya di bawah naungan Mas Randy pribadi Jombang Yoso Wilangun Lumajang, yang mana pada malam hari ini sengaja akan menghibur Anda warga besar masyarakat Dusun Karanglo, Bunder, Lumajang dan sekitarnya. Iyo Oh!
Jaya Ida Audio Karang lo Gunir Lumajang bergaya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rarawo kakung putri ingkang sangat kula hormati, sugeng dalu sugeng pinanggihan malih dhumateng keluarga kula. Sesarengan kesenian tradisi Jawa Wetan inggih punika Reog Putra Jaya ingkang dipun pandhekani Mas Rendi pribadi wijil saking Jombang Yoso Wilangun daerah tingkat kali inggih punika Kabupaten Lumajang. Pindah tempat dalam punika hajatipun Mas Rendi inggih punika dusun Karanglo Kunir Lumajang agar walso inggih punika pun yang nami Ananda Muhammad Rizky Kurniawan mugia putra ingkang sampun dipunitan benjang dipun dadosaken putra ingkang soleh satu humarang tiang sepaka kalih migunani marang bangsa kalian agamane amin ya rabbal alamin. Putra Jaya Pranawu dalu punika ugi makarya utawi nyambut gawe alangka sesarengan Ida Audio Sound System dengan dari Umbul Mas Hendi punya kedung jajan. Awal jumpa kita dalu punika panjenengan Pranawu kula tripirsani tos pundi kebiar Reog Putra Jaya sugeng dalu sugeng amirsani sumangga. Putra Jaya di pada pati
Rawuh pambukane pagelaran kalau punika panjenengan kula aturi mirsani langsung kemawon nggih. Inggih punika Gebyar Reog Putrajaya nggih. Iring-iring saking jaba putra ingkang sampun dipunintan Mas Rizky Kurniawan ditupak alon-alon. Reoge alon-alon Yai. Iya yo. Main desa dhewe nok kandang dhewe omahe dhewe Mas Rendi. Mbak Bibi Karang Lugunir Lumajang nggih. Reok-reoke dhewe tumpak-tumpake dhewe Mas Rizky. Ayo. Reoke ya wis teko Sampun dugi sedaya tematene Mas Rendi monggo ditumpakno iki reog ayo Putrajaya yo Mas Rendi aran Jurakade Jombang Yoso Wilangun aran Panggonane Uno Lumajang Kabupatene yo Mas Febi monggo putra putri saking Mas Rendi Mbak Yu Bibi dipun tumpaken sedaya nggih terutama Mas Rizky kang sampun dipun dinten Mas Rizky dangdutke Kang Dimas dangdutno dikoplo cari baroin ayo kanca rame-rame nonton reog sing bagus rupane Putrajaya kang dadi asmane yo Mas Rendi Jurakane ya yo sing dangdut Mas. Sing muni demendo. Nggih, ayo Cek saderenge pemain dangdut di sterilkan dulu nggih. Monggo berantor kanthi sanget nyuwun tulung nggih. Monggo dipun tumpaken sedaya menika wonten pamundutan nggih. Sesarengan Putrajaya makarya sesarengan Ida Audio Budayawan Lumajang Official Mas Ir. Aduh angin alon-alon Mama Fitri. Selamat datang Congwi dan Cak Si. Terima kasih Cak Sanusi.
ibu sayang Ibu Sugende taretan sabar kimawon para rawuh tarik suara yo aduh angin depak angin hey huslo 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 aduh angin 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 Ada yang punya Mahabharata. Putra Jaya Ini reok sisi lor kosong nih. Reok sisi lor kosong. Iya. Aduh angin depak angin aduh angin gending ingkang kanggo sepindah ya kangge gending saklajengipun menika wonten permintaan saking juragane ya tuan rumah Mbak Bibi ya no pripun lagune Mama Fitri mau iku ya ayo lagune oh lemute teko lemut mung disolok dhisik masih dalam kawasan kota Using Belambangan Banyuwangi nggih monggo Mama Fitri ditanjakno lagune alon-alon permintaan saking tuan rumah nggih Mama Vivi alon-alon monggo terus ditumakno ponak-ponane kan penakan setretanan keluarga besar dari Mama Vivi nggih Mas Randy keluarga besar Karanglogunir Lumajang nggih lo ya lo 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 lo
ya oh ya oh ya bersama Putra Jaya Ida Audio nyambut gawe alon-alon ayo Mbak Fitri, Mbak pilih pengen nyanyi monggo Mbak Fitri. Nggih, Sukosari. Mas Putra. Wong tuwa. Iki tak pikir lagu Mas Putra. Nggih, Mama Vivi monggo katuran pinara. Lah kok kaya kisahku Mas Putra. Oh alah ngono to ya. Ada PT Oh, Gasolin. Untung ada. Yo ayo. Cerita sing paling Murni ceritane iki no ya. Bapak lunga ninggalke keluarga nelongso tapi kudu tak terima Kok temen-temen ya Oh. Ha yo. Nelongso temenan. Aku ndak nganong anak ereng. Ndak ngantung anak mak. Ayo nyacok kuwi. Ayo Mas Imam. Karang lu. Semangat ya nak. Pada nyawer. Sing di kawasan mana nang bayi. Dadi korban Ndak ngatokno anak kula, Nak. ning dalan dhewe Sing sabar ya nak. ora ono sing jaluk dilairke Ora banget parek nangis lho yo. Awas. Hati-hati Mama Bibi, ojo nganti nangis. Cerita nyoto iki no yo. Monggo Mas Randy. Katuran miyos gatung pagelaran. Sing sabar ya nak. Aku ndak ngantung. Yo. Kudu kuat
Bapak isi keselona. Oh ya. Cak Suep. Udangnya Bali le. Asem. Asik. Hoi. Yen pancen kudu bisa Hey, ho ah, ha ho ah ho ho ah ho dalan dhewean. hey, Ora ono sing ha ha ho ha sing koyo ah, ye no no no, hey, ah, Oh yo, ah. Yo. Bapak sing kuat ya. Sing sabar ya, Yeah. Dok. Gendon jalan opo ae tak turuti ya, Nak. Sing penting kita bahagia ya, Le. Oh, sing penting kita semangat ya, Nak. Ya Allah. Yo, ah, ah, hey, Bapak mek ndongakno tok ya, Ndok. Sing penting semangat ya, Nak. yo ngalah nganti berbesmili ya juragane tuan rumah bengi iki nok ya iku wong tuwa ya menawa kuwi iku wong tuwa kisah nyotone ya nok ya nggih mugi kuat balungane Mas Randy Mama Vivi nyangga seni budaya Jawa Wetan nggih punika Reog Putrajaya nggih terus ditumpakno nggih monggo nyambut gawe sesarengan makarya sesarengan Ida Audio Budayawan Lumajang Mas Ir ya mulai awan nganti bengi ndak balik nok ya direwang-rewangi abot antep ya abot ya antep ya ndak balik. Monggo Mama Sinta lagu ini dibanjur nolon-nolon yo monggo para pakar-pakar juragan reog sing badhe nyawer sing rumangsa juragan reog monggo Karang lu Kabuaran Sukosari monggo Mbak Fitri Kacong Wi masih monggo yo ayo Sri
gak digoyang, yang greges no sayang. Tapi cara tuan rumah mari nyawer ngono gak pati gemeter ngono lho. Mas Hengki Isun ikhlas mau bisa menang. Mergo salah wis jarapa sing bisa gawe rika senang. Mas Hengki ya iya Dudu mergo sing gelem ngabati tapi iso ngomong sadar diri. Iso ngomong pengen rika senang. Mas yo sing bisa urip biarang. Mas yo sing bisa urip biarang. Yo, monggo. Keluarga besar saking Mas Randy Mbak Bibi Karanglo. Nggih. Sing sampun rawuh dalu punika, nggih. Kagem sedulur bola seni. Kula trimios dhateng pagelaran nyumping utawi nyumbang lagu monggo katuran dipun request. Katuran kula semakaken nggih, kami persilakan nggih. Monggo terus tumpak oleh putra putri kemanten sing awan mau numpak jaran nggih. Mas Rizky yang ditantu manawani Mas Rizky Retowo oleh putra saking Mas Randy ya. Ayo alon turwaton kelakon yo Ayo Cak Hengki asik. yang lagi viral Golane tuh mau wedi dosa putra sentuh golane le. Aku rapi rasa
Mas Arif. dilakoni eling doyo koe eling kowe ninggalake aku Gusti kuatno atiku dada Gusti kuatno atiku ya ndak oleh modone ayo nyanyi sik nyanyi sik nyanyi sik Ayo, sing duwe ini menang merupakan juragan ya Nduk ya. Penghormatan. Oke, terima kasih rawuhipun panjenengan dalu punika Kacong Wi nggih. Jaya Putra Manunggal nggih matur suwun. Monggo Mama Fitri bepilih panjenengan kersa menyumbangkan lagu nggih dalu punika monggo dipun aturi Sukosari Gunir Lumajang punya. Sik iki le. Iya no, monggo katuran yo. pola sik eling Mas Putra Nggih, ya dieling-eling wae no. suwe wis Walah. sampe ndak nyawer aku Mas Putra Iya. Tak sawer mari ini. Mari Ada. Imam durung munggah Imam. Tamborin Kok handal. karang lo ndak munggah? Ayo Mam. Sing duwe kampunge ndak munggah kampunge no. Ajak Sri. Iya. Ajak Serigala. Yeay, digandrung alon-alon. Ayo Mas Hendra, bariki dandutke ya no ya. Budayawan Lumajang. Ayo Kang Ir, Ida Audio, ayo Sri. Ayo Mam. Ayo le, oleh ketek tok nole. Ayo nyari Mam. Nanti tekan omah bareng tak metu. Lale. Ngomong sayang Yo. Monggo keluarga besar saking Mas Randy, Mbak Vivi Karanglu, sing badhe miyos nyomping utawi nyawer artis biduan Putra Jaya telu punika dipun aturi nggih. Matur sembah nuwun.
tutup. Ayo ditoto lendiman Goleki mamak dak. Hey! Putra Jaya Os. Hey! Lay. Podo-podo juragan. Ayo munggah. Aku ya juragan begini. Juragan mik. Pelo Cak Putra Os. Hey! Isok sing ngerti Oh, yo, awas, hey, hey, oh, hey. Ayo, senengane Warsito iki lho. Ayo Mama Bibi, tangannya digoyang tangane. Masalah sepele dadi perkara kecil. Ayo Mas Arif kemana lek gelem Mas Arif le? Mas Arif sing duwe kota dingin Tengger. Tumana lek gelem numpakno. Lelo lali. Dadi kembyange lambe ya no. Oh. Hey. Oh. Hey. Awas. Hey. Hey. No putus sih. Awas. Awas menep le. Kuatir menep. Awas nak, telung galon nak. Gak tanggung-tanggung. Awas gonge. Sing ono putus sih. Yey, yey. Pajar kamu gak belas pajar. Sebagai calon tanggal 28. Tapi tanggapan aduh gawe tanggapan. Ayo ditoto glendimane pikir. Ndak disawer. Yo. Pripun Mas Randy sambut. Barong iki rew cilik tok. Oke, ayo no. Dadake tono kabeh ya. Sing sunat bengi iki ape barong. Ya, lanjut di belakang kreasi Putrajaya.